Widih, enak aku ki. Enek sing wangi masak. Ki tetap chef andalan kita. Kiki maksudnya wong kok adoh mak, pengen jangan lumbu mak. Jangan lumbu kan gak enek mak nih kono. Jadi niki penasaran niki lumbu ki opo? Lumbu enek Mbak Lampung. Enek ngene sampean. Mas Jah ki ndek biyen ning Lampung ya dadi chef ya mak ya. Maksudnya jualan makanan mateng ya mak. Kuwi walah ya luar isi mbayani mergo karena yo ngono ki mang wong wis roh rasane, wis roh apa mak sing sampean dol mbiyen mak niku mak? Ya pecel, sego uduk, sego kuning, lontong sayur, lontong pecel, ngono ki. Ibu iki yo ning kono yo jualan ya Bu, yo jualan. Bakso mie ayam lalapan. Ini mau bikin apa mau, Bu? Ya Allah Gusti ya. Ya Allah Gusti krengseng iki lho. Krengseng ikan asap mak yo, ikan asap ki ape di apa jenenge digoreng terus dioseng karo lombok karo brambang ngono ki lho mak. Kok terus dikasih tomat, tapi tomatnya terakhir ae ben gak banyu. Aku caraku nek ngoseng ngono mak. Ora ketok iki kok nasi jagung mak. Kita dudohno ndi mah entongku Bu. Entongku ilang Bu. Ya Allah mak Jah ngedol entong Masya Allah. Mak Jah sampai ngedol entong. Kilo nasi jagungnya ini di bawah. Nasi putih. Terus digraul karo sego. Digraul apa? Digraul ki ngene iki Bu dicampur nek niki jenenge digraul. Ya mak. Digrauli ngene iki Bu jenenge. Ha. Iki dicampur ngene lho Bu. Ha, iki walah iki kok dipangan karo jangan lumbu Bu. Terus lawo iki krengseng iki Bu. Wah. Ngeri pokoknya. Apa nek sing masak kae walah tidak diragukan pokoknya. Masak wong adu gitu. Tenan mak yo. Aduh, Lampung PS Manado. Anu Rasa so tak campur-campur gagak. Ya mak yo. Wis toh, sip pokoknya. Anu mak iki mang micine nih kene mak. Pokoknya gak ketinggalan micin. Gak apa-apa memang yo kuwi sing arek sedep kok. Aku yo pokoknya masak ngaku kuwi nek pemirsa nek sing oh itu tidak sehat ya sudah. Maksudnya kan kita kan masake kan jenenge ala versine sapa kan gak padha ya mak yo. Dadi iki wis jangan dianu protes ngono lho maksudnya kan enek sing besar-besar atau kecil-kecil? ya rada tipis ora apa-apa. Oh, oke. Dadi kan nek kadang nek gede-gede kuwi do gak dipangan, gak garing. Nek tipis kan nek engko iso garing. Dipangan enak. Ngono ya mak ya. Ya, sampeyan umap lagi dimasuki lumbune. Kuwi gak dilebokno lek gak umap kok gatal kok bisa. Lihatlah. Jangan bilang gatal, Mak. Enggak, ora enggak boleh ya Ibu. Nah. Tapi ini memang caranya ngono Bu, harus umop. Itu umap. Iki tapi kadang ada sing gak suka Bu. Jangan ini iki. Terutama bojoku Bu, gak dundung jangan ini iki. Aku seneng. Ininya tinggo buntal pedo enak. Asin walah kuwi Bu. Terus bakar ya Pak ya. Terus segane liwat. Ya halah. Jos pokoknya. Delok to. Wes. Sat. Rasa mikir timbangan Bu. Timbang ya timbang dadi gawe. Apa ya Mak? Tuku apa Mak? Hah? Neng kuwi alas kuwi lho Mak. Ngene alas. Sing ngono ki lho Mak ndingi. Aku pas mulai servis motor, mesti servis ganti oli motor Varioku dhewe kan. Jos ya Mak. Pokoknya ibu ini kudu merasakan sensasi jangan lumbu. Jangan lompong. Jangan kuwi tanganku nek kedutan apa entuk apa, Mak? Ngene Pak Utaya. Alhamdulillah muga-muga diijabah karo Gusti Allah. Tanganku sebelah kiri nyut. Biasanya nek tangan kiri itu dapat rezeki, kalau tangan kanan buang rezeki. Oh, ngono aku kiri Mak gimana? Nut kono Mak.
mimpi tok berkat kuwi elek. Mimpi tok berkat elek. Sing apik entuk apa, Mak? Untuk ya pokoknya nek sak tauku ya, Mbak ya. Pokoknya nek ngimpi apa untuk berkat kuwi elek. Heeh, ndelek. Apa copok untu kuwi elek. Elek, heeh. Terus nek ngimpi Aku nek ngimpi roh majek kuwi rezeki. rezeki. Nek nyekel gendruwo, Mak. Gambuh nek gendruwo aku nek ora roh ya, Mbak. Aku ngimpi roh hantu iki, Mak. Nek sampean ndek bengi paling ngipeni-penen hantu kuwi Bu, bad delok film hantu. Wong ibu dijak delok film hantu ngene, Mak. Aku wedi, Bu, engko wedi ngono ki ngipeni-penen jarene ngono. Ya. Aku kok ora, Bu. Gak eling blas. Kok disetelekne malah bengi ngimpen-ngimpenan roh hantu. Lah wong sing ndekne aku ning omah dhewean kan lho, Mak. Sing sampean rene kan aku terus ning omah dhewean kae. Kae ndelok film hantu yo gak popoe, Mak. Mah dhewean sampe nggone Bu Yuni ora enek wonge ya. Mbah Yi yo ning arep mbek Repa, aku ning omah dhewean. Kudu sir delok film hantu aku. Sudah mendidih ya. Terus dilebokne Sok kabeh. Terus pokoke diben ora sak kucek-kucek. Oh, nek lungguh ngono kuwi ben sik. Pokoke dhek ben sik, Bu, sampe Aduh. heeh, ngono ki gak usah. begitu pemirsa, nanti kita mau masak. Kok nek goreng iki minyake kalebu ning ada pancimu akeh Bu Jekan. Ada panci sing wingi bar dinggo goreng urang kae Bu, Repae mosok setengah liter iki dikabehno, Mak. Kae lho sak panci kae delok ah. Goreng urang iki paling enek nek 15 siji tok kan urang gede-gede kuwi. Iya. Pa, lho kuwi apa disok kabeh Mak sak liter. Lho aku ngono. Kae delok emakku ning panci kuwi sak mono kuwi. Bocah nek pinter ayu ngono kuwi ya. Lah yo Mas nek digoseng kuwi kan gak apa-apa Mak, ndek iki Pak tinggo goreng urang. Ngono ceritane. Wes kita pateni sing kok tak dono nek wis mateng jangan lumbu. Alhamdulillah. Ya mateng Masya Allah tabarakallah. Ada ganggu virus kena apa ya Mak? Ngono tek ndek nganu. Mengetes kesaktian. Lihatlah. Lihatlah. Sopo sing pengen monggo merapat ke rumah Bunda. Iki proses goreng ikan asap. Engko terus dibumboni iki ya Mak ya. Bumbune delok to. Ugal-ugalan. Karena jaluk kok. Brambange yo. Lah yo karena jaluk dikeki Mbak Dami. Ceritane Mak. Aku dikeki Brambange jaluk ya ta. So ngono to ayo. Ngono kurang penak piye le Mak urip kita omongi yo. Ngulon yo Mak yo blonjo. Dikeki Brambang Mak yo. Terus ki mantuk terteran gawon kuwi. Aku mau wis entuk sekesuk ki mau entuk terteran telu. Anu gawa sitok nggih Bu. Aku ngono matur suwun tekan omah dibuka bareng-bareng. Ngono ki jenenge entuk berkah barokah Mak yo. Maksude entuk rezeki yo dipangan bareng iso menikmati kabeh kan ngono Mak yo. Enek krecek, enek tape, enek kucur, enek jadah, enek mangan kucur karo jadah saiki. Jos Mak. Kita jadahe mentur-mentur Mak ya. Ora umbas. Lah ya wis karek menikmati ki wis toh. Parah iki kita yo iki. Ya ora umbase lho ya. Lah tapi ki kuno ki rezeki lho Mak. Rezeki ki mosok ditolak Mak. Gak alah gak apik rezeki. Rezeki. Iki tuku kacang ndek zaman perjuangan karo Mak ya. Ndek iki koyo enek bubuk-bubuke Mak. Iki dilebokno kulkas Mak. Iya, oh jane kan lebokno kulkas ya lebih nyaman. Iki yo saiki gak apa-apa ya Mak. Apa ya? Wis tak lebokne kulkas Mak. Tak lebokne kulkas dhisik Mak. Walah kulkasku apa-apa enek Mak ketoke yo mbayani Mak. Iya terus santai Mak. Yo trai yo nek pas enek yo enek Mak. Iki dikeki betiti Mak. Dikeki lek warnit wis go jagung. Iki terus diinget apa diapakno Mak? Ngene ae. Yo wis ngono ya Mak. Kok sesuai ndaran teh. Oh biasane bumburang ora kok kulkas kok dipenyang. Iya bener Mak, bener sampean. Betul Mak, aku yo ngono. Kok leren diinget barang. Pesuwen. Yo Mak yo.
Wis gak popo, yang penting ya sehat. Ngeri mak, pokoknya menu hari ini tuh wis menggeringgong nih dari Salwa, ngeringgong. Nek Salwa seneng mak jangan lumbu. Salwa seneng jangan lumbu. Nek dia mbek pakane kuwi nek jangan lumbu kuwi mak sing disok dudoe. Dadi ndek iki duduh iki di maksudnya disok sing ndek iki senengane iki kuahe ngono lho mak. Tapi lumbune mo. Wis wae tok. Ora tak seneng gak mah itu kok Pak Silo gak seneng, Mbak. Pak Silo gak gelem. Nah, kok ngono kuwi tetep ditakoki kenapa Papa dulu inuk. Mesti menurut kita kan enak to mak kuwi panganan sing tak rindukan ning ndi kuwi mak. Jangan lumbu. Tapi menurut mereka ku yo gak cocok di lidahe ya mak yo. Dadi iki yo gak mah itu gak popo wong jenenge wong daerah Lampung, Mbak. Harus jangan tewel lho, Mbak. Yo jangan tewel trai mak. Jangan tewel trai mak ning kono ki walah enak mak. Apa neh wis koyo wis dipanasi sesuk ngono ki. Ya bener jarine iki mengandung banyak kolesterol mak. Tapi ki tenan kok mak. Pokok angger wis diinget ngono kae mak. Walah apa neh sing wis rada sat ngono ki mak. Dhewe ya tau lho, Mbak ya. Iya sing sampe iso kae. Tapi ya langsung enteki ya. Kurang ya. Terus jangan keluweh barang mak. Walah mak, pone sing suwi gak maem jangan keluweh ngono kuwi dicampur tempe mak karo panggang. Walah. Tersambung hidup Alene akeh. Terus ikune akeh. Walah mak tenan. Iki jangan ya maksudnya kan kaya jangan desa to mak, tapi iki menurutku ki yo cocok di lidah. Iya mak gak usah garing-garing. Heeh, nek garing ulet pancen ikan nasap ki. Ngono terus iki dicemplungno. Plung ngono wis. Delok mak minyak sakmene kae lho mak sama piye ngono. Kuwi iki setengah liter dingi tak ombang iki. Aku wis papa kakean nduk. Bene kenapa ngono iki mak? Pe disok kabeh kok mak. Medeni wong. Iya. Bocah tak iso. Mari ki yo bocah. Saiki koyo salwa biring yo ngono mak. Goreng apa suwor ngono. Ndaya nduk dikira-kira maksude ki apa sing digoreng ngono lho nek digoreng. Nek kuwi kudu garing. Iya. Garing mak kuwi. Tambah minyak mak. Udah maksudnya kan kuwi minyaknya ndek iki tipak udang. Gak popo lah aku ngono. Tenan kok garing mak. Kayak enak banget iku mak. Engko bar iki sampean kudu review lho ya. Kudu maem ning kene review engko lagi ongkar-ongkar iki lho ya. Iki ape tak bongkari ape tak buak pokoknya mak. Aku semumet roh jerone iki mak. Dirotokno kok sik gak kanggo dirotokno. Pokoknya ape tak sik kanggo ya digawa solokne. Iya wis pokoke ngono mak. Sik di delok sik keadaane piye. Pokoke sampean kok bar iki review. Kudu pokoke. Wajib. Oke, ngono sik ya mak, cus sik. Lihatlah penampakan. Pokoknya iki keluarga sini suka nek usang-usang ngene iki rada kering. Iku ki nek nganu gurih-gurih ngono lho mak. Nek iki gurih-gurih. Enek gurih, nek pedese. Ngono. Dadi ki mesti selera wong kadang nek sing rada teles ngono ki lho mak mesti cemplungne. Wong selerane wong dhewe pindah kan ngono kok garing men. Iku tergantung selera dan masa nek aku, anak-anakku, bojoku, repa barang mak, repa nek ngene iki kering ki seneng ndek. Ngono dadi ki ndek di ngene iki lho mak, seandene gak dilawuh mak yo mek. Ngene iki tok, garing ngene iki mak yo. Terus indok mak. Ceplok indok kuwi beno sik aja diurak-arek sik beno terus langsung dibalik terus disek-sek enak mak tenan. Kadang sahur caca kan mbek ngono ki mak. Dadi ndek iki mek gurih-gurih pedes ngono ki terus mbek telur iki wis tersambung itu. Kadang juga mak aku nek sing entuk iwak apa mak iwak berkat iki nuki yo tak suwiri terus tak ngenekno mak kuwi yo payu malahan tapi nek teng glimbung ngono ki ae bocah ki kadang iki sik mak iki terus campur seneng kecap iki mbak tak kecap pokoke menu seneng kecap ayam putih mbak rasane piye ngono. Iya maksudnya tapi iki
Kadang kan pengen gurih-gurih kan ngono maneh. Kecap ki versine kan manis deh, manis. Wes ki sempurna bareng, Mak. Dadi ki ndek engko matenge wah. Plung. Walah ngono. Ih, ngeri. Wah. Ibu mari kene review lho, Bu, mek Majah, Bu. Review lho, Bu. Iki mah ya isih utuh apa piye pemirsa? Ya Allah, Gusti. Iki apa digawe ning Bandar Lampung kok Bandar Jaya? Iya, Mak, sik kapatenane. Ini enak banget guys, wis jadi. Panane ngene iki pemirsa. Oh, nasi beras sama campur campur jagung. Jadi jenenge sego panganan kayak ngene. Titi dhewe namae. Enggak tahu ini dari milu juga, Mar, ada sayur, ada kemangi, pupuruk, ada lagi rica, Landing. pokoknya kayak rupa botok. Mar, ini dibuat dari milu yang halus kan. Kayak Siti. Oh, ini Mak yang Siti. Sudah. talas sayur talas daun talas. bagaikan air. Wow. Sampai Kenapa ini? Aku dibukakno tak pangan loro, Bu. Ibu, jam segini wes makan 3 kali, guys. Kita sudah 3 kali mau makan. Ya Allah, sudah makan 3 Ini kali. lihat ini pemirsa nih, oh lihat ini. Bu, kapan lagi sama makan ini? Ning kono ge enek, Bu. Enak saya ayo masakan ayo. Ya Allah. Ya Allah, 3 wanita ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Allah. Nikmat sekali. Ini main sisir telu, Mak. Sini ya, dia tengah, aku pinggir. Ya Allah, Masya lihat Allah. ini kenapa Masya Allah, tenan, Pak. Walah, Mak. Sedikit Mak. aku ya Mas. Ini nggak bikin godek di badan lantaran nasinya kan nasi milu toh. Jadi dia nggak Enggak bikin gode sih, cuma bikin mekar. Buka ke samping ya. Buka enggak mendur ke samping. Tenan Mbak. Tenan Mbak. Wis tau pokoknya Pak ngergak nyoba rugi pokoknya. Tenan, tak rugi itu turunan pokoknya. Ya Allah. Kenapa Pak? Bagaimana engkau Pak dengan ini namanya sayur apa tadi lompong lumbu. Krengseng ya namanya ya? Oseng. Enggak mau jadi rabek-rabek, Mas, di oseng-oseng. Terus pas sambung hidup. Ya Allah, hidup. Sedap gomang ya. Iki bayi jelas ya pengen. Sama bawa aku enggak betul saya. Tapi mau bawa lagi mau jangan pakai yo. Ini kurang 1 kalau kita. Pete. Lo pete ya. Enggak mau boleh. Doyan Mbak Dewi apa Pete kong dimakan mentah. Sedap sekali. Aku doyan Duk cita Ibu pecinta pete yuk marah yuk. Ya enak. Sedap. Nikmat. Duniawi. Masakan ini sederhana tapi DP rasa Luar biasa. bintang 8. resto. Iki kowe yo. Enek mantanmu liwat ra ketok. Surat tanggung. Lah terakhir aku tuh ngingeti, ngapain mantan ngingeti? Alung inget Mas Gojaku lho. Lah iya ngapain? Ngapain mantan ngingeti? Wah, mantap ya, Mak yo. Cuma masak ublek kong telu, guys. Aku tak beno aku betres. Kok betres iki kenapa metengno? Ora, aku ngerasa tidurku belum cukup. Bu diriku enak, Bu. Bridine gak dhewe. Dirinya ndek ini. Hasil lewatmu. Maksudnya belum nggak merasakan, Bu. Merasakan sayurnya sih. Enak loh. Mantap, Mak. Tenan. Mak wis sampai habis.
Bunda ya wis habis, Ibu ya wis OTW habis. Ibu 3 kali, enggak apa-apa, Bu. Nanti sampai sore toh, Ibu makan mungkin 6 kali. Nanti mau review apa bakso? Bakso anu. Bakso apa nanti? Bakso Teribang. Enggak masalah, nanti sampai 7 kali juga enggak. Tak mau nak gini Kak ana menang. Kae san juga aku pengen enggak pengen. Nah, wis sing sitoke. Aduh, masuk ke 5 ya.